Tengah wengi sepi atis, kamar remeng-remeng tanpa sabawa. Liwat gendeng kaca lintang ampior, pripat kedap-kedip arep nguntal wengi. Boyo sapa kang bisa ngilangke sepi, yen nyedhaki Gusti, Gusti tansah ngancani. Kamar digawe padang, wektu diisi pakaryan enteng migunani. Maca buka jendela dunya, nulis nyontak isening ati. Sepi bakal kenter ilining rasa, sepi musnah.